Nek Mbak Susi kebetulan sekali. Piye titipan jilbabmu? Heeh. Jare titip sirdul. Lah, zok tak gawake no. Seko tuku bakso. Lah sesuk wis poso ngono no. Hah? Piye? Oh, ya kek rene yo. Lho. Iki nek dicopot helme ora mliyet, ta? Ngerti dhewe ta Mbak Susi? Lah iya, titipane jenengan. Engko sik. Lah engko nak ngerti mas-masan. Ora enek plastik. Rasane wong ramah lingkungan kene. Sing arep sing ndi? Nanku magenta no. Apik magenta to ndanku? Nggo daster iso, nggo apa-apa iso. Lah jenengan arep sing ndi? Sing ndi? Coklat apa sing iki? Iki latte. Oh, Mbak Susi sing iki. Mbak Retno sing iki. Apik kok nggone kulit. Alah, ora percaya. Nggone kulit apik nek ndanku magenta. Nggo helm genama ngerti dhewe no. Ora mliyat-mliyat cepet cekone sik. Oh, nek aku nganggo cipu terus, Mbak. Nek ora ya ora apa-apa. Aku soalnya ngerti nek bakal mbok kongkon kon nyepilke ngene iki. Oh, ngene iki. Oh nek anu to kurang nek gegeden mbok jarang mentul. Oh, bahane kenit, Mbak, rasanya triko. Piye, Bu? Ayu to lah nggih, awet enom. Lah iso no. Ya to. Nggo helm, nggo kacamata ora usah kuwatir. Sik goleki kacamata ki ndi to? Nggo kacamata. Piye, ora mliyat to? Apik to? Lah iya bahane gekno ya lembut. Lah seneng sing ndi? Alah, aku iki wae to kandhane yo. Ya, aku tak nganggo magentaku. Bahane sing tak senengi. Yo alus tenan. Sirdul nek sing polos nek sing motif jenenge embos. Le nganggo saka mburi Mbak Susi. Saka mburi. Nah, ngene iki Mbak Susi dipaske. Nah, wis mudeng ro. Ayo sesuk. Alah. Wah, dene sesuk nganggo iki ndan langsung di. Lah iya, Enek sing piye? Oh, hudine nek seneng runcing dipendelepke ngene iki. Apik to? Ya wis. Wis ya, aku tak dhisik sik. Alah, umbanku akeh. Ah, gampang kok. Mbak Susi engko arep Mbak Retno. Urusane gampang. Bu, ndamel napa Oh, lagi nggawe bakwan. Nggih, Fon. Nggih. Nggih. Kesusu, Ibu. Ajeng anu kumbahan kathah. Nggih, sik ya Mbak Susi, Mbak Retno, monggo.